Mas Gareng. Napa, Bapak? Sing mirsani luar biasa, kono kebak, kono wae kebak. Mergo bintang tamune ora sak baene menungso. Sekedap. Sekejap piye? Nggih, mboten sak baene menungso menika kados pundi Batandu? Sak baene mboten sak baene menungso niku menungso sing tatarane ora beda karo dewa. Oh, gula mikire wis elek-elek. Oh, mboten nek jenengan genah, Mbah. Kados dene pukulun Batari Suprabawati. Oh, gula pikir Betari Durga. Oh, mboten. Betari Suprabawati menika cantik nggih. Cantik. Oh, nggih, matur nuwun. Berarti kados dene nek iki menungso iki rada sak tatarane dhuwure setek-setek. Weh, aku rasane bong-bong banget. Wah iya. Nah ini kaya Pak De Gareng ini. Pukulun Bathara Temburu. Piye? Ning ya dewa arep Temburu ning kuwi ngurusi gamelan Lokananta dadi penitine gamelan Lokananta. Apik lho kuwi. Aku tukang ngurusi gamelan. Oh iya. Timbang digadekke tak urusi pokoknya. Kabeh gawean kuwi mulya. Kabeh pekerjaan itu baik. Walaupun misale kita ngambilin ronsokan, kita jadi petani, kita jadi pedogong. Dadi apa wae kabeh gawean kuwi nek dilakokake kanthi ikhlas lan tulus kuwi dadine barokah ngono. Dadi arep ngosoki gamelan tapi nek tulus ikhlas barokah Pak De. Betul. Apapun pekerjaannya sing penting berkah barokah. Ya. Tuladane kaya warga masyarakat gandekan dung jambal. Leres. Iki usahane maneka warna. Ning alhamdulillah nadyan to beda-beda usahane iki pinaringan sukses kabeh. Sedoyo sukses. Perantauan sing saka kene iki mau kebanyakan adalah penjual bakmi. Bakmi, sego goreng, soto, bakso, lan sak panunggalane iki piyayi kene. Kuwi lho, ing atase dodol bakso glendeng, Glinding. Ya. Bakso glinding ora bakso glendeng. Bakso itu bakso bakmi. glinding. Itu kalau dipecah di segala penjuru Indonesia, semua suka ngono lho. Arep ning Jakarta, arep ning Sumatera, ning di papan Jakarta. Nah, basa Jawa. Jakarta ya Jakarta. Oh ya, Surabaya. Yo. Ngono. Nek ning Jakarta. Ya, itu aku kalau pada tanya harga gitu gimana ya? Biasanya pada pengen minta biar murah gitu. Terus pada pakai basa Jawa, Pak De. Ya, reginipun pinter. Ora, nek wong Jakarta enggak kayak gitu. Jakarta harganya berapa? Enggak. Pak, iki beropo? Baksone loro, regone beropo? Ndasmu piro? Berapa?
Ora bropo. Ya ini biasanya kayak gitu karang ya wong ora ngerti radong basa Jawa. Nggih. Tapi nek bakul kudu ditampa wae. Nggih. Yang penting payu ya. Nggih dimaklumi nggih Pak, nggih dimaklumi. Bahasane niku Sing becoklat. beda karo liyane dialeke Pak. Ora masalah. Oke. Karena yang dicintai warga masyarakat Indonesia itu adalah budayanya dan dialeknya. Masing-masing punya dialek Jawa, dialek dari Bali. Sampean pundi Mbak, sampean asline? Asli mana? Kula seko toli-toli. Seko toli-toli. Toli-toli. Nggih. Kok kaya tau kenal aku kuwi. Udah pernah ke sono. Toli-toli. Ngendi to nduk kuwi? Toli-toli menika sawijining papan onten Sulawesi Tengah. Oh, ana Sulawesi. Sulawesi kok Sulawesi. Sulawesi Tengah, toli-toli. Sulawesi Tengah toli-toli. Ya, pantai barat daerah. Ki umpama saka kene numpak pesawat ngono piye? Numpak pesawat nek saka kene engko lewat Balikpapan dulu. Balikpapan. Munggah meneh medon di Palu. Munggah pesawat teko Balikpapan. Ya, medon di Palu. Lah modar. Tegese Palu ki mau bandara, kota. Goblok. Tolong patah. Goblok mulu. Tolong. Oh, nama daerah. Belum tahu gareng neng kono kowe neng Palu kuwi. Iya. Apa-apa ora beneran. Oh, Kuwi munggahe lho. teko Balikpapan, mudhun di Palu. Di Palu. Terus Sekon Palu to, kuwi engko munggah meneh. Munggah? Lewat Bon Kopi, Bon mudhun Kopi. to Bali. Ndok Bali. Bali. Ya itu Bon Kopi, itu Bon kan Kopi. kayak gunung itu. Mudhun to Bali. Ndok Bali. Lah Bali itu daerah. Daerah itu. berarti kuwi toli-toli kuwi ngarepe Ndok Bali kuwi ya berarti ya? Iya. Pokoknya neng do Bali kuwi mandek tuh. Mandek. Mandek dulu tuku lanu lalampa jenenge. Lalapan. Ah ning Gontok Bali ana lempere. Oh. Lempernya itu lemper sana. Lemper ya apa sih yang ketan dikasih daun pisang itu lemper kan? Lemper. Ya. Lemper ora lemper. Nek lemper ki ngene iki lemper. Kowe kuwi opo beda kuwi. Ya itu. Aja nesu to rek ngono didek. Sabar. Lah wong lemper iso dadi lemper lho, Pak. Sabar tenang. Mampir tuku lemper. Ning Toboli tuku ana lempere kuwi. Lemper. Ya, lemper bakar jenenge lalampa. Lampa. Lah kuwi Kuwi lagi engko lungone ning poso ngono kuwi nek arep kono nek ning ndone mbokku Lambelu jenenge. mbokmu ndi? Lambelu. Mbok ya ora kasar-kasar. Aku wong tuwa nang omahku diceluk Gus. Lah gimana itu Aku takon malah mbok lambek-lambekke Lambelu ki piye? Tadi lo aku ngomongke iki nek gone bapakku Skoto Boli kiri arah toli-toli. Tapi nek gone mbokku lewat Bosorono Lambelu. Loh, malah nglambek-nglambeke, Pak. Lambelu itu adalah daerah Ya, tolong atau Pak. kabupaten atau Ya, kecamatan daerah, gitu. daerah. Karo meneh wis saka Ndoboli arep nang nggone toli-toli lho kok dadak muter wong garek maju tekan lho. Yang gone dewe-dewe kok. Oh, karo golek lemper kuwi mau ya. Lemper. Ya wes intine gitu kula nderek kula suwun apa permisi kula nuwun. Iya. Iya. Permisi kula. Oh, sing toli-toli sing Lambelu itu si Ibu. Ya. Yen Bapak. Seko toli-toli. Oh, blasteran Ibu mana nama tadi? Lambelu. Lambelu, Bapak Toli-toli. toli-toli. Dan iki. Aku ya blasteran. Apa? Kuwi apa? Bapak kula Kuningan. Nggih. Mbokmu? Tembogo. Ah isih ana lara ati karo iki mau. Nggih menika nderek Mangayu Bagio sama derek Paguyuban langkung apa? Derek Langkung. Derek langkung. Ya derek Mangayu Bagio untuk paguyuban Eyang Raden Singoranu. Betul. Semua trah dan Purwowarga Masyarakat Masyarakat. Nggih. Ingkang sampun make lumpuk wonten mriki mugi benerkahan sedaya. Ingkang baku yang paling penting itu sehat. Sehat dulu. Sehat tur ya waras. Kenapa? Loh, sehat kudu waras. Nek mung sehat tok ora waras, dadak ngrobatke. Oh ngono. Waras. Tapi waras ki
Oh ya ana sing ora waras ning rejekeni lho. Ora waras kok ngrejekeni iki piye? Ya umume iki sehat. Misale nek ora waras ki tegese ki edan. Edan kok ngrejekeni iki piye? rejekeni misale wong umume ya ngene iki ayu ngono. Terus biasa ning raine dadak diputih. Kuwi termasuk wong ra waras ning rejekeni lho. Aku kok malah gawe jeglongan dhewe to iki. Bener nggih? Bener niku bener Berarti niku. maksudnya aku edan ngono to? Lah ya to, kita yang di atas panggung iki kudu gendeng kok. Nek ra gendeng piye le golek rejeki? Oh, nek aku ki lak mergo profesional gareng dandane ngene. Ya. Ning nonton wong edan ki nonton saka tanda-tandane gejalane. Gejalane. Wong edan utawa ora waras kae ki gejalane utawa tandane ki ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Kuwi lak diarani edan. Oh, ngomong dhewe. Mosok aku ning panggung kok edan ijen golek Takon kanca ah. dhewe, sauri dhewe. Sauri dhewe, jejak-jejak dhewe. Jejak dhewe. Kuwi edan kuwi. Usaha dhewe. Mongko 8 jam ya. Nah, ya ora mesti. Ora mesti nek kuwi aku ora ngarani spesifik jenenge ngono kuwi. Aku rawani ini. Loh, aku nggak berani awak dhewe yang ngajak lo tuh. Pak Dalang lo. Pak Dalang tuh sutradara lo. Pak. Semua yang mikir Pak Dalang lo. Kok mbok edan-edanke? Ngapunten Pak, enten napa Pak? Kok kados menggalih? Kowe kok nyinggung perasaanku. Lah napa? Kowe mau rak ngomong ciri-ciri kasih wong edan ki mau, Nggih. takon dhewe disauri Dhewe. dhewe. Guyu-guyu dhewe jejak-jejak dhewe. Nggih. Tangga kula nggih ngoten kok. Lah iya. Kok tanggamu lah kowe iki lho. Neng kene neng panggunge ning mung aku karo kowe kok. Lah, Goblokmu lho. Kuwi. lah iki no, aku edan nek ora golek kanca. Kowe kanca do liyane aku. Lah kula ki mau ngandhake nek wong edan ki ciri khase ngono kok. Ciri khase piye? Ya takon dhewe, sauri dhewe, mburi omah kula niku edan karya lecek niku lho edan ngoten niku kok. Wengi-wengi niku dak-dok. Kae sapa to kae karya lecek? Oh ya wis wong edan nek ngoten niku. Wengi-wengi kok. Terus ditekoni ora nyambung kok. Wong edan tekoni ora nyambung. Lah aku nyambung apa ora? Nyambung, Pak. Lah iya. Nek Pake mboten edan kok. Oh, lah iya. Pake bos kula kok. Nek nganti gareng ngelokke aku edan dikapake cah. Melu-melu aku. Nyepelekke arep nyepelekke. Dikira aku ora wani ngono apa piye. Lho, sakmene lho. Aku wingi lho keroyok wong 5 tak ijeni. Wong 5 langsung nang rumah sakit. Lah kowe Niliki kula wong 5 wae. Kula pun kejet-kejet ngeten ditiliki wong 5 niku kok. Kula pun ngeten-ngeten. ngedan. Wonten panyuwunan menika Mas. Nggih, nggih. Saking Pak Haji Mardianto Jakarta ngersakaken nggih menika caping gunung kalian gubuk asmara. Nggih. Salah satunya diaturke oleh Mbak Elisa. Oh, nggih. Tapi dari panitia tadi yang paling baku sangat utama podang kuning menika Pak Podang Tantun. kuning, nggih. Lajengipun Lintang Asmara duet Lajeng ora lajeng. Nggih, Lajeng. Nggih, lajeng. Umpamane matur sing ngajeng lungguh ngono piye? Bapak-bapak sing ngajeng monggo lungguh. Bentar, aku mikir dulu. Bapak-bapak ya, bapak-bapak ya. Bapak. Poro bapak-bapak ingkang wonten ngajengan piyambak keparing lenggah sedoyo. Ngajeng. Wonten ngajeng piyambak. Ora ngajeng, ngajeng. Ngajeng. Sing ngobonge kowe no malah. Ngajeng. Ngajeng. Ibu-ibu sumuk sami kepet-kepet. Nah. Apa itu? Oh, ini kan kepet-kepet. Kepet-kepet. Kalau ini pakai itu kan pakai kardus atau pakai kipas gini namanya kepet-kepet. Kepet-kepet. Kalau pakai kipas beda. Kepetan. Gini, kepetan. kepetan. Pak De Gareng ngajeng kepetan boten. Mboten kula ngepet dhewe saged kok kepetan. Kelintang asmara niki wau ditujukan pada warga RW 1 RW kalih saking Mas Riyono SPD MPD Trah Singorano. Siap, Pak. Ya mengko diaturke siji muka Nggih. siji kabeh panyuwune Mbak Elisa piye meneh. Ya didum sik. Nggih. Podang kuning nggih wonten niku wau. Nggih. Mongko niki kabeh sing disuwun Elisa. Caping Gunung Elisa, Lintang Asmara Elisa, Podang Kuning Elisa, sedaya Elisa. Gubuk asmara Mbak Elisa. Gubuk Asmara Elisa. Sing Nggih. niki kasuwun umroh rumiyin kemawon Pak niki. Mengke rampung umroh genti ngoten. Kula Mbah Suparni mantan lurah nyuwun gendhingipun rujak jeruk
nyuwun donga kajenge sehat momong anak putu amin. Amin, Mbah. Mugi Mbah Suparni pinaringono sehat awet momong anak putu sedaya. Amin. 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 Ya, diaturke sing endi sik? Kodang kuning sesuai Kodang permintaan kuning. panitia nggih. Wah, tenan Kang Kak. kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi Aja nyepelekke karo manuk, Reng. Nggih manuk, Pak. Ya. Nadyan Ngapunten Pak De, Apa? soalnya aku wis diwas mangap. Kalau mangap nggak jadi metu yo piye rasane ra penak. Oh, nek Jadi tetep tak tokno. Oh nek wis mangap kudu metu. Kudu Iya, iya, iya. suwantene kan kudu. Suwantene kudu metu. Nanti mosok dilek meneh. Ya. Alus manis nengsem make. Langkung prayogi Mbak Elisa kali Mas Gareng mandap. Oh nggih. Ngeten. Supados sekeco. Mriki napa mriko? Mriku mawon. Oh, mriki. Lah mriku tegesipun. Nggih. Matur nuwun Pak De Darman tuwin Om Jinggo ingkang kepareng rawuh. Ya mangga. Goleki si podang jenar jan do kepet-kepet kabeh lho Kepet-kepet. padha kene kokono tekan kene Kepet-kepet ora kepet-kepet. Nek kepet-kepet ki ngene iki. kini kok pada kini Ki jenenge kepet-kepet. kepet-kepet pet-pet Napa malah ingkang wonten ngajengan? Ibu bunga hatiku nyandeng bisa dadi Ingkang kepareng mirsani live streaming ugi Nggih. tuwin TikTok Gapiro Budaya matur nuwun sanget saking Joko Pratomo wonten ing Ladan Riyo matur nuwun sanget. Matur nuwun. Lek Sogol saking Ladan ning Bayat. Mas Taufik Hidayah Sabto Ariyanto matur nuwun. Lek Mul MC saking Karanganyar Boyolali. Wah. Ndumpil Medion pokoke melu Mas Purdinamo, Pak Haji Suradi Kuwasa Klaten, Pak Mul, Pak Komir, tuwin pro kadang-kadang Mas Parmo Manyaran, Mas Kalis lan sak panunggalane. Monggo. Diaturke lagune Podang Kuning. Ya monggo. Ya, Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing rasaya mubeng miteranganku goleki ora krasa esuk awan nanti
sering ngoceh dewek suarane ambak Piyayi Sulawesi ning ora mantra-mantra suarane blejet kaya Piyayi Sulawesi ning malah kaya wong Jawa ya reng ya. Nek ngendikan pancen cecet-cuet ning bareng nembang, Pak. Wah. Iya. Jos saestu niki Mbak Elisa. Nggih. Nek ngondikan biasa niki kene iki bingung, malah kaya wong pilek ngrungokne ngak-ngak ning bareng nembang. Iya. Elok, luar elok. biasa. Wis marambah makamping ya awar karo Mbak Elisa iki. Nggih, nggih. Tenan. Nggih untuk pundi-pundi kula melu kok. Oh iya. Kula kelon kok, Pak. Mulane kuwi panyuwun saka panjenengane pepundhene anake dhewe reng. Sinten, Pak? Beliau nyengkang penamping pakurmatan inggih menika Bapak Haji Mardianto diateruske iki merga Ketua Perantauan Jakarta. Oh, nggih, nggih. Merga beliau nyaki mau mengko bar limbukan kondur ning Jakarta kono Oh, sik tindak malih dateng Jakarta. Ya, ki mung kepengin nonton dapurmu kuwi. Niki ya disempatke mergo hari istimewa. Lah Dalu nggih, niki, nggih leres nggih. Nggih. Panyuwune Caping Gunung Kalamen Srihuning sing ngaturke ya uga Mbak Elisa. Heeh, Nduk. Ayo, Nduk. Lan niku uga ana sing kepareng ngarep nyuwun bawa tur duet kelawan Mbak Elisa nyuwun pangapura dawuh pengendikanipun saking para kadang-kadang panitia dipun parengaken bawa nyumbang bawa monggo kemawon mangke namung wonten ning Manci gara-gara. Nggih, wonten jagat gara-gara mangke. Nggih. Niki khusus kagem limbukan ngematke bintang tamune karo sindene. Cih, rantut. Cocok ngenten nggih Pak Bu nggih. Wah, nggih. Nggih. Ah, nanjake Mbak Elisa. Nggih. Menapa rumiyin, Pak? Lah perkara Caping Gunung nggih. Caping Gunung niku Pak Haji Mardianto niku ingkang lenggah wonten menika ingkang bagian menika. Lah menika. Oke, Pak Mardianto nggih. Sowan kula. Ini pas kapan kembali, Pak? Nanti pagi. Nggih. Oh nggih, siap. Sehat selalu Pak Haji Mardianto. Pripun, Pak? Oh nggih. Wih, Hahaha. carane nyawang gareng bosen aku ngono. Nggih, kula tak madhep mriko, Pak. Cek ora Niki kagem konten. ngagem napa menika ngukum gareng kersanipun niki Caping Gunung dijenglengke gareng nggih Pak nggih. Lah, Nah niku nek mboten nonton sing jengleng gareng. Lah kula ki salah apa Kira. kok di Lah rupamu gilani. Oh ya golek pangan kok, Pak. Ya, yang apa? Pelak napa selindro, Mbak? Slendro mawon. Slendro mawon. Cek. Yang apa? Saben bengi Madya, Madya. Ya. nyawa Ya. Wah, Jan, mantet, biasa. Rasa sehat, Pak. mantet betul. Dayane biomoringae ngeten niki. Mula to mula.
Tenan ora ngira ora nyono Ora nek kaya nyono. ngono jenglengane. Nggih. Pripun? Jenglengane iki biasane mletre kok. Wah. Dudu gareng sing dudu kuwi to tak nek kuwi. Neng yo biasa kalau pertama mesti mantep. Heeh. Nek pertama. Pertama apa pertama ngen aku bensin biasa lho iki premium lho iki. Pisan pertama itu loh. Sepisan oh iya. Mantep tuh biasa, tapi yang kedua, ketiga, mbah koyo. Tuh, tetep semangat. Ya udah Oh, ready. kayak apa? Nek lemes bareng. Tetep semangat kok. Kanggo Pak Haji Mardianto. Loh. Ketua Paguyuban Perantauan kok ya. Yes. Ya, wis Kanca-kanca. pokoke anggar kowe semangat tanpa kendor, Nggih. engko bakal diwenehi bebingah kelawan Pak Haji Mardianto dhewe. Matur nuwun. Kira-kira napa nggih Pak kira-kira? Paling-paling ya mung apa wis pokoke anu cempe apa piye ngono pokoke. Mboten napa-napa, engko dingu lak ya iso dadi sapi. Oh, tenan. Mulai saka cempe iso dadi sapi, Pak. Ndak. Wong nggih kula iki ngingu jago men sore wengi iso dadi asu kok, Pak. Kok iso? Loh, Nggih. Kok Oh, iso? sore jago kula 86. Nggih. Lah kok wengi metune 68 asu to ora nembus. Ngedan iki. Mas. yen memaca mong karo jalur Khusus nggo Pak Haji Mardianto. terus meneh Hah? Wong wedok ngeyel, wong lanang yo nganggo leren udut-udut sik kok ngene iki kok. lah yo aku seneng kok yo Terus terusan ae. bahagia Ketemu gitu ya. loh. Ketemu ro pengrawit iki iso pedhot tenan. Iki ora enek pengrawit ngantuk, ora enek semangat. Saben aku mumbul mesti dijeglek. Jap ora. Oh, Mula pilihane warga kene iki elok tenan. bisa pada Urung metu kopi wis kaya ngene semangate kok. salah. Heeh. Menika Pak nuwun sewu Pak Tarno Tangjaya, matur nuwun. Nggih Kang Tarno, Kang Tarno. Mas Joko kali gawe. Wah, matur nuwun sangat mirsani. Njuk lagu sing nyamleng ki saka panjenengane lek Gudel MC. Lha ora nganggo apa-apa iki lho. Gudal nggih mriki nggawa kok. Ora iya. Nggawa masalah kok. Weh, Pak Dekomer ya rawuh tekan kene. Wah, matur sembah nuwun sangat rawuh. Pepundenku sing ndamel rancaan. Oh, ngoten. Nggih. Matur nuwun. Penonton jaba full Mas nggih, luar biasa. Luar biasa niki Nggih. wonten Kedung Jambal penonton terbanyak malam hari ini, Pak. Nggih. Tepuk tangan untuk penonton semuanya warga masyarakat. Elok tenan. Pokoknya sing rawuh didongake rezekine mati kel tikel. Matikel-tikel. Matikel-tikel ora matikel-tikel. Sing penting. Gur sak gua regetan le diringi, Pak. Kok ana regetane bareng. Ten lho pengrawit hebat ngene iki lho. Iso mbedake, Nduk. Ya ora. Angel golek pengrawit. Wah. Golek pengrawit ngene iki angel. Men regetanmu Pak, ya. Pacitan. Balas dendam. Ya. Balas dendam.
Latihan makan beda. Latihan mangkat toh. Latihan Dengarin mangkat. Pak Tantut tuh. Oh, bose sakitnya malah kowe karaoke ngono kok. Dua satu. Ora kurang dalan pokoknya. Kowe tenan kak. Kowe apik-apik nang lho reng nek perlu kowe iki apa kuwi legend black. Wah. Ora medeng-medeng lho Pak De. Ora jengleng-jengleng. Kemante penjeblos engko. Ketiban Wahyu. Ngopo? Ketiban Wahyu saking anu Eyang Raden Singoranu niku. Piye? Duar ngono Pak. Iki mau ki Pralampita Tondo. Aja sia-sia karo gareng. Soale apa? Ning omah ki ya wis disia-sia. Nenong. Wis ora sanjengleng kae malah engko malah cilokok ngopo. Ya, Kandake lho roji lho. Panas udan gawe tato. gawe apa? Tato. Tato. Gambare tekek. Kabare tekek. Alun-alun. Gawe Pelan. tato. Gawe tato. Gambare tekek. apa kuwi? Gambare tekek ning kene, Mas. Oh ning Nek wis seminggu madhep rono tekek. Lah ngapa, Nduk? Tekek iki ndase madhep mudhun. Nek wis seminggu. Munggah. Kuwi apa tekeke ora kuat mambu gondone ya, Nduk ya? Malah mbok blakake iki lho rek. Bapak Mardianto. Mugi-mugi Bapak Haji Mardianto rezekine akeh blokek. Amin. Yes! Amin ya robbal alamin. Elisa. Rezekine akeh blokek. Pokoke lumintu sak kathah-kathah nganti blokek. Gareng nang kene wae ora usah tekan kono rek. Elisa. Aku ra entuk ro dalange aja. Nun, Pak. Sini nggo berobat jare. Lho, Pak, kula dianggep wong lara to, Pak. Atur. Ya, kula kang sowan nggih, Pak. Njuk dipincang-pincangke ra. Lho, gareng ya pincang kok Oh yo. iya bener. Nggih, Alhamdulillah. Neng to sura. Tos sura. Tuku glali. Pak Mardianto, Pak sugih Mardianto. rejeki. Amin. Mergo maring Matur nuwun. Oh, lah sing ngemis kula kotak amale niki ya, Pak. Lho sik iso nggawa ki wong wedok kok ya Oh, urus-urusan apa-apa ki wong wedok. Nggih, Coba semoga meneh. Sehat selalu nggih Pak Mardianto. Nggih. Parian mulih? Heeh. Oh nggih, Surabaya. Tuku es. Pak Mardianto tambah sukses. Amin. Kok mung 50? Masang boto cacahe 3 Pak Mardianto sehat selalu. Amin. Atur sembah nuwun nggih Pak Nang Haji. Surabaya. Tuku kluwek. Wes. Pak iki nenek wong usaha kok. Wes lah iso. Wes. Mangga. Atur nuwun ya, Pak. Matur sembah nuwun Pak Nggih, Haji. Sampun. Nggih, kula dongake dadi amale Pake. Lancar rezekine dicatet karo malaikate somben swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Monggo sing ngersake tindak swarga Pak Bu, monggo. Kanjeng. Swarga. Kanjeng
Sumatera pun banjir, Sumatera pun banjir. Sumatera pun banjir. Instan. Mulane iki ki nenggon wingit loh ini tuh. Kaki jangan ngawur loh Pak De. Kita tuh yang sopan gitu Iya, loh. iya, Ini iya. udah rejeki Siti oke. Mohon maaf Eyang Raden, mohon maaf. Kowe mau sak elikke kowe aja rono. Lah nggih, Pak, Pak. Lah ngopo kowe lancang rono? Golek duit 50 ae kok. Kelingan zaman 50 tahun kepungkur. Ngopo? Tetak gendelen ngene lho. Ya anu dadi siji nduk ben beranak pinak. Ya. Rene aja kene iki iki maling kok Kene, kene. ngawur. Udan panas aling-aling capek gunung Nadyan wadon sarta lanang. tutup. Kowe mau gandeng dipaling Pak Mardianto kowe nembang getino ya anu mosok mung Iya. menteleng kowe banceng. Seket lho. No mane banyu bening. Ya ora ngono, yang bener. Lah kowe 500 aku 50 lho, Dik. Ya aja ngono sing sungguh-sungguh temenanan. Inu mane banyu. Lah, ya genggek ngono malah. Bening. Kok dadak ketip-ketip gini loh. Kode. Mangka dipun aturaken kersanipun sedaya kok kacekapan Mbak Sri Huning mawon tanggamipun. Lajeng mangke ndandutipun samping gunung malih ngoten nggih Mbak nggih. Siap, monggo. Rambut. Monggo dados ya. Sri Huning mesti kutuban lapun tresno lan sabaya patu marang Raden Wiratoyo angus prasetyo ananda brenti
Kok kaya wis tele-telete. Dari semangat kok tele-telete. Ora entuk dagelan senior tele-telete. Oh alah tete. Lah iya. Itu wong yo nganggo unjal ambekan to, Pak. Lah nggih, caping gunung niki Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ki aku yakin percaya. Fit tenagane isih full karena dheweke durung tau nglakoni manak. Oh. Dadi titikane nek rong tau nglakoni nglairke niku tenagane isih full. Isih full. Niku Wis suda pira kowe anakmu? Lho, lah kathah no Pak kula. Nah, sing ketok wae sing ra ketok aja mbok hitung. Lah sasate ora ketok kabeh, Pak. Lho wong kok kula ndek prinsip kok. Piye? Timbang mateni wong pilih gawe wong kok. Prinsip ya kena ning ya aja kaya ngono kuwi. Iki panyune panitia siji reng. Menapa? Sing kudu sing ngaturke tetep kowe karo Mbak Elisa meneh. Nggih lho. Lho mumpung Niki kon umroh mulai bablas transmigrasi ngoten lho, Pak. Ngoten napa. Nggih. mulane iki mung pokoke kanggone mung pokoke nggo menyura kok. Nggih. Pun to siap. Iya, Pokoke mangga. nanggape kudu nganti tele. Lintang asmara. Ya Mas Te, anu Mas Kibot ngantek. Kibot ya. Lintang asmara itu adalah karya dari Mas Galih Yuwana niku ponakan kula kalian anak kula Druwendra Widatama niku anak kula sing barep. Wah, jano apik meneh niki sing nembangke sing nyiptake, Pak. Kowe wani Nggih mung matur Pak. Mung matur kula mung usul. Mung usul mboten Pak, mboten. Pun kula wani wis pura kowe tele mboten. Gelem Pak, pun. Nggih kula Pak, kula. Nggih. Nganggo ral. Sik, tak peni penemuan. Magadir. Oh, Magadir. Kok sik reng. Kata-katamu ki lho. Pripun to, Pak? Wong Lintang Asmara tekan Magadir iki. Lah Magadir nggih nyetel lagu Lintang Asmara kok. Oh iya. Magadir di rumah kula bakul bakso niku kok. Oh, nganggo salin nganggo Jackie Chan kene apa? Jackie Chan. Iki kareng endi? Oh iya, Dek. Ayo. Kali. Hae. Aku ki apa salah nggon to iki? Jadwalku ki kene. Wong ya Sherlock ya pas kene kok iso. Sepira, Dik? Izin nih, Pak. Wong ayu tresna mugi narya tamba. Apik. Sae susah cara ning batinku. Iki piye sih posisine? Yo penake ngene. Kok miring? Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning Ya.
patri mong eling manis sing ati setiaku bisa nganduweni marang sang Hyang Sulastri. Luar biasa. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih, Pak.